Masih apa? Semangat. Oh ya jelas. Direwangi ndo kono dah kene sotekan Batang. Nek saka Jogja dari selatan, pantai paling selatan sampai ke pantai paling utara. Aku mrene yo 4 jam. 4 jam Mas. Ini. Padahal yo tengah yo. Yo sak jaman. Lah nek 4 jaman opo nglewati Mojopahit, Singosari. 4 jam. Tutu jaman kuwi. Mriko Mas Kentus. Ya, Gubuk Asmara. Ah. Wayenge kaya ngene iki. Iya. Mas Kenrus piye Mas Kenrus? Ana imbang rasane ora kuwi? Ayo wis dipinangkani Ya. Gubuk Asmara. Tasih setunggal Mas Gareng mangundhipun. Lali janjine. Lali janjine yo supporti pelok Mas. Ya, mari berdiri Opa dan Mayang Anjarsari yo. Digarap cara Sambaya. Iki mambengi cah loro iki lara kabeh, Reng. Lara apa, Pak? Lara ya enek sing panas, enek sing suarane entek. Opa mambengi iki suarane kaya wong mendesah tok kene suarane. Lah wong karang nek sinden iki titikane ngono, Pak. Piye? Monggo iki sapa iki jenenge? Opa. Ova monggo dipun bawani. Pun kero, Pak. Ayo lali janjine kero, Pak. Kaya ono soto. Nggih. Barang mangan banter ya. Mangan Pak. Nek disuntekne esuk mau wis. Sehat ta, Pak? Pisan. Suarane sebalik. Dereng Pak. Oh, dereng. Isih to iki. Isih. Tapi kondisinya pun fit. Pun fit. Insyaallah nggih. Heeh. Awan mau ra poso bicara to? Puasa Pak. Oh, puasa bicara. Sampun puasa lho jane. Nyuara sithik-sithik ya. Iya, jane aku mau melu-melu nyenggak sithik ngono. Ayo. Ayo dirit-dirit. Yo, lali janjine, ya Reng. Siap. Nggo neng sepisanan dangdut sing angka loro tara Tulungagunan. Beres. Sambaya, monggo. Mas Sidang pamundhipun kula aturaken. Yo, heeh, yo, dados. Muga Oke ya, Oh,
dhewe iki mau ya, Truk. Lha iya. Iso mandeke iki kaya rime cakram kampase bar anyar lho, Truk. Set langsung. Lah iya. Kowe nyandi, Gong. Apa? Kowe nyandi pas nari kok medun nguyuh. Ora nyalai pakem, ora enek pakeme, dalang ra entuk nguyuh ki ra enek KUHP-ne. Dadi ora enek KUHP-ne, ora enek peraturane, ora enek undang-undange, ora enek. Iki mung jaga kesehatan, Truk. Ngono heeh. Iya. Mula nyuwun pangapunten dumateng para marga agung ing maman wonten ing gagatan. Lah iya sawetara pancen beberapa kali aku waktu manjing gara-gara kuwi aku medun nguyuh mergo bar operasi, Gong. Oh ngono. Ya. Wis ping 4 ya, Truk. Lah iya, heeh. Jare dokter ora entuk sementara jangan ngempet nguyuh dulu. Lah iya, heeh. Lek kebelet nguyuh diuyuhke wae. Ya, heeh. Asli. Kencing batu. Aku lumpukne kena nggih mondasi omah, Truk. Lah iya, heeh. Mondasi omah, 200 juta punjul e. Ning yo ora apa-apa sing penting sehat. Oh iya, heeh. Ya. Mula yo nyuwun pangapunten dumateng para pini sepuh. Ora kok lincat saka kewajiban ora ning iki aku ya demi untuk kesehatane awake dhewe uga sok kala mangsa sharing karo kanca-kanca dalang. Oh ngene, Truk. Ya. Kae sing do ngobrol awake dhewe iki ya kudu jaga kesehatan. Ngono, malah adikku saka Rembang kala mangsa ya sharing karo aku, Mas, ora usah diempet, Mas, lek kudu nguyuh. Aku ora tak empet saiki, aku sarungan. Ngono, ya. Lek nguyuh ya diuyuh ngene ngeblok. Apa medun, dadi aja diempet mergo sok kala mangsa ganggu saluran uyuh utawa kencing. Oh ngono, Truk. Ya, heeh. Ya senada dipaya pengepo sing penting awake dhewe nyuwun ngapura marang para pandemen budaya sing ana ing gagatan. Oh iya, ya tak kira kabeh menyadari ya. Elisa iki lek ngelingne aku ya ora kurang-kurang. Pak jangan ditahan. Pak jangan ditahan. Dalang juga manusia. Ngono ya, Truk. Ya, dalang juga manusia. Nek pancen lara ya aja ditahan. Ngono, ya. Ya. Kaya ngene lek ora duweni kawegaten ora tresna karo bapake apa ya Elisa iki terus ngelingke aku. Ngono, ya. Mergo kesehatan kuwi ning Indonesia, ning dunia iki nomor 1 sehat. Oh iya ya, Truk. Ngono ya, Truk. Ya. Matur sembah nuwun nyang Tasik Parengpungon wonten ing Dukuh Gagatan, Desa Kemiri Timur, Subah, Kabupaten Batang. Sing tansah ngleluri marang budayane dhewe. Ngiras mantes iki lek anti rakatan nggo nirakati dukuhe. Gagatan muga-muga ke depan panenane para bapak among tani saya ngrembaka ora dicedhaki, ora dirusak kelawan hama apa wae. Hasile para bapak among tani muga-muga iso saya ngrembaka, panenane saya sempulur, pegawai negrine muga-muga iso mundhak pangkate lan gajine. Sing durung duwe gawean muga-muga ndang cekel gawean. Sing rung entuk jodoh muga-muga ndang entuk jodoh. Sing duwe utang muga-muga ndang iso nglunasi. Amin. Iki penting, Truk. Ya heeh. Mbah nuwun. Tasih sareng-sareng kalian kanca-kanca duwe Jolaras Indonesia. Oh, ngono, Truk. Ya heeh. Jiana Mas Gareng. Wonosobo Mas Gareng Widi. Saking okehe Gareng ya, Truk. Heeh. Pomo aku duwe usul ngono Gareng sak Indonesia diklumpukne ngono piye kira-kira. Dadi digekne hari ulang tahun Gareng Indonesia. Aku neng Bengkulu ki petuk Gareng, ya toh. Neng Batang kene iki ya nek Gareng. Terus neng Wonosobo, urung neng Karanganyar, urung neng Wonogiri, urung neng Semarang, pirang-pirang ternak Gareng ya. Gong. Ayo Reng, kene Reng. Ayo. Gojek-gojek, guyon-guyon. Ya. Anu Mas, aku njaluk jogetane anu. Blendrong. Nah, jogetan wayang wong. Nah, ayo. Ya, coba. Nek ngurus rampane biasa ya, Truk. Heeh. Njaluk kipraan. Coba kaya ngopo. Nah, ayo, mangga. Ya.
Lah iya. Rumangsaku kok kaya sing ngendang kok kaya gawan ngono. Peh, Piye? teplek kanthi gelangku copot kabeh. Ngene iki sing jenenge budaya, Pak. Budaya. Arepe dikapak-kapake tetep indah. Heeh. Ya toh. Carane iki ya joget ya kudune iki. Nek aku joget manut sing ngendang, Pak iki. Hah? Nek aku joget ki manut sing ngendang. Oh ngono. Pak Dodo minangka dados dosen. Ya. Piye? Gending-gending apa wis diciptakan oleh beliau. Heeh, nganti ora ketung. Lah iya. Talu paling seneng aku. Sing ndi? Sing ndi? Gending. Wah, apa meneh nek Werkudara tanggung tak bleng-bleng tanggung tak. Sip. Tangan kok iso kaya cangkem ya. Lah iya. Iya. Mah apik cangkeme Pak Dir. Dwija laras luar biasa, Pak. Nggih, nggih. Ning dinggon ki dadi apa ya? Acuan para kanca-kanca pakeliran. Utamane sing ya sing do garap-garap kuwi merambah tekan kabupaten ngendi-ngendi, Pak. Jadi awake dhewe kudu patut bersyukur lumantar budaya nyambung sedulur karo warga masyarakat wonten ing gagatan mriki. Mugi-mugi pinayungan karahayon rejeki ingkang berkah barokah didohke bilahine dicerake rejekine. Allahumma Amin. tesih kathah ingkang sami kepareng wungon. Nggih. Nggih. Tirakatan nyuwun marang Gusti Kang Muwasa. Iki ora ana pamundutan Mister Mendem nek ta iki. Asem tenan bae. Ora enek ngopo. Arep- Ya lagi iki lho aku reng. Ngopo? Mengalami situasi seperti ini ya lagi iki mau. Lah iya. Ini kejadian yang langka dan aneh. Ayo. Ketika wis kene arep budalan lah kok mburi kelir, Pak Kang kok niku wis mendeme kudu ditokne sakniki. Makanya mboten ditekne sakniki, kula pun bacot ngetoni duit 50 duite kula jaluk ngono kuwi. Lah timbang dijaluk meneh tak kei lagune iki mau wong godhong tela iso gawe lega kok, ya ta? Lah iya. Heeh. Upari basane nek kene iki untung kuwi 50 dijaluk kabeh nek rokok dijupuki ning isor debok ora. Iya. Dhisik iki wayangan ki ana sajen. Heeh. Rokoke dijupuki nganti Iya. isuk bubaran kuwi iki wis entek mergo penonton ki do njupuki rokok. Ning kuwi mergo ngopo, Pak? Kuwi ya padha dene seneng karo kabudayan. Iya. Banget senengi ya nganti kaya ngono kuwi. Lah ya lek Urung kesenengan ngono iki dipinangani. terus njupuki rokok ngono ya. Ah iya. Ning alhamdulillah Pak, donga dinonga Nggih. kabeh wong karang awake dhewe ya bladegan pirang-pirang dina ya to. Bakune sehat. Bener kuwi aja diempet, Pak. Apa jenenge dalang juga manusia. Heeh. Daripada kita menambah penyakit, wong awake dhewe mengantisipasi ben supayane ora lara. Betul. Mula bener anakku wedok si Elisa ki selalu ngene-ngene. Harus sehat lho Pak, harus sehat lho Pak. Ngelekne, jangan ditahan kalau belet pipis ya turun aja gak apa-apa. Ki Elisa ki lek tresno karo aku temenanan. Apa sesuk ben ora mudhun ki nggawa selang, Pak. Apa? Dadi ki ndalang nek umpama belet nguyuh ya diselang dadi kok ngono iso diselang. Nah iya. Wis pokok apa ki jenenge iki Bali duko. bale dukuh ya anyar muga-muga migunani. Heeh. Awake dhewe wayangan umpama kok digedhekke iso wayangan ning kene, Pak. Heeh. Ora sah yasa panggung. Heeh, iya. Sesuk muga-muga yen wis dadi ya berguna kanggo kegiatan masyarakat. Heeh, yang penting kuwi. Nah. Nyatane dibangun kaya ngene lak ora nggo buka dusta. Lah nggih. Ora nggo perangkating desa. Tok ning untuk semuanya saja masyarakat yang ada di Gagatan iki diarani kena papan serbaguna. Nggih. Wong Karang ya legenonan ki nek legeno ki ya daerah Batang, Pekalongan, Pemalang ki unsum wayangan. Ya. Beda nek karo Wonosobo. Wonosobo ki usume wayangan? Wonosobo ki sura mengene. Oh. Terus sura mulut, bada mulut, sapar kuwi wis Wonosobo. Tur aku krungu kabar Wonosobo ki bare meni jam 6:30 esuk iya apa? 6:30 paling gasik jam 6. Jam 6. Setengah 6 jam 6 kuwi wis jos wayangan iki. Oh, wayangan ki Wayangan. bar jam 5:30 esuk. Bare jam setengah 6 isuk. Nek miturut Mbah-mbah dhisik dadi ngopo kok bubare jam 6? Mergo dhisik ana wayang kedu, Pak. Wayang kedu. Nah, wayang kedu ki dadi lakon disambung-sambung nganti
bubare awan. Oh. Jaman dhisik lak urung ono limbukan to, Pak. Ya. Ping gara-gara dadi lakone disambung dadi kebacut tekan saiki. Awal bukane ya dhisik wayang kedu. Wayang kedu. Gamelane ora akeh kaya ngene iki, Pak. Ah. Gamelane ya ming kenong siji, slendro tok gitu. Gender kuwi urung ono. Dadi balungan ya nglenuki wayang. Iya. Terus, Pak, gek Antawacana ya diglenuki. Engko nek arepe wis misal serpek-serpek ngono ya wis di serpeki. Setengah 6 bubare. Kuwi pomo nabrak subuhan ngono piye? Mandek sike. Sotone metu meneh. Weh. Tadi pas wayangan ya, pas Wayangan. wayangan isuk ngono kae Iya. sekitar jam 4 to. Ha iya. Pas dalange prong no. Allahu Akbar Allah. Langsung mandek set ya. Rumah saku adane kok padha to karo iki. Rumah saku adane ming padha we. Subuh ki ora kaya ngono adane. Piye? Wong tuwa sing karo kemulan anduk Allahu Akbar Allah. Iya. Heeh. Dadi gunungan iki tancepke sike. Tancep sik. Tancepke sike. Metu soto. Metu soto. Engko bare bar rampung adzan bajut kilakon nganti setengah 6 jam 6 setengah 7 dhisik aku seragaman lho Pak. Isih nonton wayang. Arepe mangan surprise nonton wayang. Ramene Wonosobo ki bar subuh. Ibu-ibu do nonton sawah berkait dalang ki dijaluki idu. Weh, idune dalan dijaluk. Nah, idune dalang ki dijaluk. Kowe njaluk iduku piye? Enggak. Oh nek kowe ora ming idu arepe njaluk idune Pak sawah berkah. Ngono Mas toke kabeh. Mat sinamadan daya dinayan. Nggih, nggih. Kegojekan. Desa mawa cara negara mawa tata. Desa mawa Nek cara. adicarane kono cara Wonosobo begitu silakan dilanjutkan. Dilanjutkan kearifan lokal. Ya. Ngono kuwi. Hebat para panitia mu seragam kabeh lho Mas Gareng panitia. Seragam mongko seragam iki ya warna abang padha karo yoga-yogane. Abang itu tegese aku bangga. Bangga karo sapa? Bangga menjadi pemuda Gagatan. gagatan kene. Bangga ikut andil dalam acara legenonan. Heeh. Sangat luar biasa loh Pak. Bangga dadi duweni rasa syukur marang Gusti Kang Muwasa, desane maju, makmur, warga masyarakate guyub rukun, tidak luput dari pemuda-pemuda gagatan. Tepuk tangan kagem pemuda-pemuda gagatan. Kuwi abang. Abang. Abang diselani karo batik. Batik iki tegese apa? Batik. Ba kuwi bareng-bareng. Tek kuwi. Apa ayo? Tek kuwi digitek. Dadi bareng-bareng digitek iki ya. Digitek. Ben padha maju. Ben gitek iki apa? Gitek rasane, Pak. Heeh, ya. Gitek rasane. Rasa yen wis rasa manunggal ora tuwa ora enom, kuwi dimanualke dadi siji. Dadi ora mbedake iki enom iki tuwa, iki gedhe iki cilik, iki kaya, iki miskin kuwi ora dibedak-bedake. Kuwi nek batik. Ya ta. Kelir iki kok putih. Tegese apa? Putih kuwi ngantos puputing getih, nganti puputing getih. Utawa putih kuwi suci. Suci. Apa to artine suci? Suci tegese? Sucine samanci. Ya ora. Suci ki resik. Suci ki resik lahir batine. Sakala ki kuwi putih Ireng. ireng. Nah iki. Ireng tegese apa? Ireng ki iri dengki mboten pareng. Heeh. Terus? Utawa ireng rezekine bakal langgeng. Oh iya. Warga masyarakat ini rezekine langgeng aja kok 2 tahun pisan, setahun pisan iso wayang. Iya, iya. Ngono. Ah iya. Apa? Kayak anu kene rupane coklat. Coklat ki dhisik cocok dan melekat. Weh, cocok karo sapa melekat karo sapa? Cocok karo Pak Kangko melekat di dalam hati. Oh iya. Wayangane yo digatek itu tepuk tangan. Tepuk tangan. Iya. Sing nuansa Islami Mas Gareng. Rukun Islam. Ya. Kang lima puniki. Ayo coba alon-alon sik iki jane ana pemundhut ning mengko sike. Iki masyarakat kene Islami luar biasa. Jos. Ayo dibawani sike. Katindakno mring para sasama Cara carane iki sampean iki wis mumpuni lho Mas. Lah napa to, Pak? Nembang apik, swara bergas, joget ya luar biasa. Departemen permulutan ya lunyu. Ya bot-bot yang golek sandang pangan, Pak. Iya. Lah kowe jare manten anyar.
Lah iya to, Pak. Heeh, manten anyar piye? Piye? Pengalaman manten anyar piye? Wah, dengkule lemes e ra jamak-jamak ae. Nganti gringgingen ae. Ora urung kulino macam seperti itu. Oh iya, umurmu lagi 24 ya, Reng ya? 25, Pak, sekarang. 25. Wis muda setahun. Wes, syukur. Sun ya, Pak. Nadyan to mboten rawuh ning duwite sing teko. Iya. Lah ragate rono karo nek nyumbang akeh ragate. Ya ora apa-apa, hidupe dolan kok. Heeh, ya. Ya. Aja padha ditinggalke. Bojomu wis telat urung, Reng? Wis, Pak. Nek ngono wis meteng. Meh. Oh. Ngono ki ya bojoku ngono, Pak. Piye? Nek Pak Kangko lak aja ditahan, Pak. Arepe kuwi aja ditahan. Heeh. Bojoku ya ngono kuwi. Piye? Angger bengi tak ngues. Oh, jangan ditahan, jangan ditahan. Yo ngono aku ya. Wah, kono sangu ya nyatane duduhe ngono. Jangan ditahan, Pak. Jangan ditahan, Pak. Semono uga karo bojoku, Pak. Nah. Wah, angger iso tak banter ngono. Jangan ditahan, Pak. Jangan gosik. Gosik. Caitan. Gosik. Lho, tahan sik ngene iki. Oh. Mulane wis bebojoan iki kaya ngono kuwi, Pak. Do ngrasake gosik. Ayo. Ya. Wis tekan iki. Rukun Rukun Islam puniki lagi iki salah sapa iki nulis iki sahadate kaya dalang tenan suaramu jan. Wek nerokne dalang cara kulonan iso. Iso. Sapa sing mak terokne? Ulum. Mbah, ulin. Ulin nuha. Piye? Aku ora ngemis ning atiku meres. Sore karasaku. Iya. Ulin iki. Welulang rene koja almo ela jalmo ratu pujangga kang nganggit wayang ayo o ae o ao o tua lolo o Ki Ulum mboten badhe dalang nanging badhe karonse. Pak Toro iki. Ya. Kan iki. Sadat lho. Cici. Dangan iki. Dangan iki. Aja sengaja tak omong gen lali. Isin. Sahadate kang angka siji kang angka loro salat kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat zakat kang limo ngibadah haji
rukun Islam sampurna. Dibacotke lagune juga rukun Islam ya Mas Gareng. Siap. Ana Buduwi Kurniawati, ana Mbak Wiwi, ana Mbak Retno Cungpe diaturi jumeneng sesarengan. Monggo. Ya, rukun Islam. Islam. Aku krungu lagu iki pertama kali almarhum Mas Entus Susmono Bupatine Tegal ya guruku ya kakangku. Ya Mas. Ngaturke Islam. rukun Islam. Yuk, monggo, dados. Dompak, dompak.
Gareng. Wayang ki budaya bukan milik salah satu agama, ning milik semua agama, gitu. Mergo budaya wayang kulit iki teke wong Indonesia yang telah diakui oleh dunia lumantar UNESCO. Jadi saya pernah ditangkap di masjid, di pondok pesantren, dan saya juga belum lama ini pernah diundang untuk pentas di gereja. Mriki wonten ta sing agamane Katolik napa Kristen mesti wonten. Nggih. Ah. Engko ndak meri sing jatone kok mung nuansa Islami. Lah, ora ketang sak gebyaran. Iki ya lagu Gloria, kuwi lagune kanca utawa dulur-dulur sing ngrasuk agama Nasrani. Nggih. Diaturke nggih. Dadi wayang ya pemersatu agama. Betul. Nggih. Wong wiyaga kula niku nggih kathah sing Islam, nggih wonten ingkang Katolik, wonten ingkang Kristen. Nggih. Wonten ingkang agamane Jawa nggih wonten. Nah, bagune guyub rukun, Pak. Nggih. Guyub rukun. Tapi nggih, ora ketang sak kebiaran biar wayang itu milik semua agama dan semua lapisaning masyarakat. Nggih. Yo, mangga diaturke. Nah, Gloria. Yuk, dadas. Mbak Elisa mesti apal. Haleluya. Shalom.
mboten kula jajah, Mas. Nggih. Teng masjid nggih pun kerep kula ditanggap teng gereja nggih pun bola-bali, teng pura niku malah pendak taun. Nggih. Nggih. Kuwi yo gaweke lagu kuwi, Pak. Nggih. Lagune piye nek ning pura? Wah yo hung napa piye. Nggih. Sesuk digaweke no ben supaya ditanggap ya ana lagune, ditanggap ana lagune. Betul, bukan berarti kita gimana-gimana mboten Mas Gareng. Nggih. Ini kita semua menghargai agama, semua itu bagus dan baik pelajarannya. Nggih. Ya, mong aku nyatane wong aku salat we ning area gereja ya wis tak lakoni. Engko ya nggone nek nanggap ning kono kuwi. Bagune ora mengganggu, Mas. Nggih. Bagune tidak saling mengganggu, ya toh, ora saling ngolo-olo. Betul. Kabeh kuwi apik, mung sing dipanut kuwi ya beda-beda. Ini ya tetep siji sing dipanut Tuhan yang Maha Esa. Betul. Toleransi beragama kuwi penting. Yo, Mbak Elisa. Ya. Nah, iki. Mbak Elisa Orkaros Alasu iki ana sing nyuwun lagon. Apa, Pak? Saka tim Rewang. Bahtera Cinta Lestari Dinding Kaca. Kuwi apik kabeh iki. Dinding kaca. Wis mantuk karo Mbak Lesar sing diaturke sing endi kok. Ya. Ora nganggo orjen kok ya Mas Gareng ya. Ora nggo rejening nek kanca-kanca garap ya. Iso wae. Nggih. Masih Apa? semangat. Oh ya jelas, direwangi ndoh kono ndoh kene, sotekan batang, sotekan apa? Tekan batang kene ya aduh lumayan lah nek saka Jogja dari selatan, pantai paling selatan sampai ke pantai paling utara. Aku mrene ya 4 jam. Patang jam, Mas. Ini. Padahal ya tengah ya. Yo sak jaman. Lah nek 4 jaman opo nglewati Mojopahit, Singosari. 4 jam. Dudu zaman kuwi, dudu zaman. Lah ngomongnya menjadi 4 jaman. Jaman. Yo 4 jam. 4 jam. Ning ora dadi boyo pengopo. Ora ada di ngopo. Arepe aturke apa? Oh nganu Lestari. Lestari ya. Iya. Nyuwun pangapunten nggih saking tim Rewang. Nggih. Bahtera Cinta iki kudu nganggo keyboard. Dinding Kaca ya kudu nganggo. Keyboard. Ora. Dinding kaca ki ya kudu nganggo botol, nganggo kaca. Ya akuarium. Akuarium. Nggih, Kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. nggih. Pokoke wonten kekirangane nyuwun pangapunten. Nggih. Semampune awake dhewe. Monggo Jo, penaken Mbak Elisa. Nah, iki mau. Lestari. Yuk, Lestari dados. Sendiri datang yang lari,
Nggih, anu Mbak Elisa. Dawuh. Lagu sing dereng saged dipun aturaken. Nggih. Mengke dilintoni lagu napa? Nggih. Nah, niki kula tak maca pamundhut Siap. lumantar WhatsApp sekedap mawon. Saking Pak Marsono ingkang mapan wonten ing Pilang Kenceng Madiun. Sugeng dalu Mas Kangko nggih derek monitor Dwija Laras Indonesia. Sehat, bagas waras, matur nuwun. Nggih, ugi Pak Joko saka ing Kediri ugi monitor. Pak Joko Pilang Kenceng saking Madiun iki monitor sehat terus Mas Kangko, matur nuwun nggih. Pinanggih bijing dalu wonten ing Purwodadi nggih. Siap. Mas Tulus Cikarang monitor ngebiar sampai pagi nggih. Nah, pun telas sing nyuwun lelagon. Lumantar WhatsApp. Lagu apa ki? Ya, apa? Ijolono. Nah, mergo ora iso nek dipeksa kudu nganggo gamelan. Nggih. Bakune pelok ya niki. Nggih. Nah, apa? Bahtera cinta karo dinding kaca iki dijoli napa? Mungkin mboten. Wonten Puspitanala. Nggih, Puspita Nala saged katresnan sejati saged. Katresnan sedati. Saged. Puspitanala wae, Pak. Puspita Nala. Oke. Iya. Napa ditarekne karo para pamirsa? Mbok pilih badhe nyun Konten pamundutan Tembang apa, sanes dipun Podang Kuning. Podang kuning. Napa malih? Heeh. imbang ono katresnanku tembang kangen. Heeh. Bahasa kon ditawani yo ancene. Ya banyak Jaluk loh oke tenan, koleksinya. Loh, aja bingung. Lah sing njaluk lagu akeh, lah ditukane VCD. Jadi Iya. Komplit. yang diutamakan yang masyarakat sini sing nyuwun mawon. Podang kuning imbang ono katresnanku Heeh. tembang kangen. Heeh. Ono telu, Pak. Ya, Dari siap. Pojok kiri, tengah dan kanan. Oh iya. Berarti nek isih nyuwun lagon isih kersa ngendika ki isih antusias nyang awake dhewe. Sangat. Dari Nggih. tadi tuh menyimak loh semuanya. Nggih. Semua dari awal sampai rampung. Gon pas Pak Kangko sabetan langsung do video kabeh mah ceprat. Lah iya. Antusiasmene luar biasa. Iki mawe Hamsot Dimboko iki dipateni ono sing ora nrimo iki Ono sing masyarakat nyekel watu. Iya, nggih menika napa riyen derek mawon. Ya imbang ana katresnanku. Nah, karyane Mas Susilo Dengleng. Oke, siap. Nggih, yo. ning pelok. Nah, diutamakan yang ada di lokasi perkara sing liwat WhatsApp kuwi dipinangkani kena ya ora apa-apa. Nggih, monggo to penantaraken Mbak Elisa Urkarus Halasu. Yuk, satu lagu lagi. Yuk. Asik-asik ya.
Ojo Mario. Nangis saja hatiku selisih dua lagu langsung loh Sang. Iya, Pak, betul. Medley. Sing rong ngadeg sapa iki mau? Papat jian kita ini. Kata-kata Okva. Ono Okpa, ono Mayang, ono Wanda, ono Wiwi Ernawati. Ya. Wiwi udah. Oh, udah, Wiwi udah toh? Udah 2 lagu. Oh, oke. Berarti oke. ono Tiga-tiganya. Ayo ngancani Mbak Lisa Medun. Yes. Nah. lagunya Ayo. Nah. Wah. lagunya apa Pak? Lagune lek sing ana pamendhet apa mau? Tembang kangen. Tembang kangen ono engko dibajutke katresnan jati ya kena, digawe medley ya. Gawe 3 lagu. Nah. Men kabeh iso kecakup pamundhute sedaya. Ya. Yes, cah telu ayo renteng-renteng. Dikuat-kuatnya lho bocah-bocah iki. Oh. Harus sehat semua. Isih Ah, seperti siap. meneh. Ini tuh semua tuh pilek masal ya ini. Iya, Flu masal. karena hawanya Sa. Iya betul. Hawanya, cuacanya agak tidak bersahabat. Bersahabat ya. Nggih, monggo sesuk J sewengi lagi iso prei tanggal piro Joko? 18 prei ya, prei sedina ya 18 ya. Nggih libur, Pak. Pokoknya prei sedina tanggal 18 tulung HP jangan diaktifkan untuk istirahat. Ya. Ya, Pak. Ya. Tanggal 18 ya. Ya. Untuk Ya, istirahat Pak. ya. Ya. Di mode pesawat aja ya. Ya, Mode mode pesawat. Ayo. Niki Dino mawon ya, Pak. Apa? Dino Iya. gantine Bahtera Cinta. Ya, Dena, terus Katresnan Jati, terus Terus apa sih toke? alah ya Allah. Sambung 3 lagu. Lah, yang Mayang. Halo, Pak. Enak sing monitor iki lho. Siapa tuh? Apa tuh? Alah, Bapakmu ki monitor ki. Pak. DG channel. Ya. Oh, alah. Ayo. Bakule wayang. Coba monaturaken saking Dino riyin monggo kena digarap. Yo. Nenenong. Ora to. Sayangku sing ayu dhewe karena apa bakal tak usahake ibarat
Jiro-jiro Uker, oke, uker. Lewat tembang kangen, Matur sembah nuwun Mbak Elisa Mas Gareng. Bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Pak insya Allah kita semua yang ada di sini diberikan umur yang panjang, bisa berjumpa lagi dalam situasi sehat walafiat. Selamat